Putu Prabu, wonten timbalan ing ngadawu. Setemenipun tandha pitakon sajroning penggalipun Eyang. Nggone Putu Prabu nglakoni tapa nindra ana ing bale Makambang, satemah jroning sira Putu Prabu nglakoni tapa mindra sumebar warata pekabaran sapa ingkang bisa njogarake nggone tapa nindra ingkang samengko bakal unggul jroning Bratayuda. Putu, wonten timbalan setemene apa ingkang mbok tindakake jroning nglakoni tapa nindra ning bale Makambang? Nggih. Estunipun namung nyadong timbalanipun para Jawata ketitik sabdaning dewa ingkang sampun kaweca bilih kodrating jagat ingkang sampun boten saged dipun wiradati malih kedah pecah perang donya ingkang angka sekawan. Inggih menika ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Lalampanipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah para Sata Kurawa anggenipun badhe nyabrang perang ageng madyaning Tegal Kurukasitra. Nalika semanten para Jawata damel inggih menika serat ingkang wonten ing mriku katandha tumapaking perang ageng. Badhe caloning senopati ingkang pinatah wonten ing madyaning Bratayuda sinerat wonten ing buku Citapsara. Tumunten ingkang wayah nalika semanten kula rencangi memba wujudipun lanceng seta. Satemah ingkang wayah Indrawati saged angampil wujuding serat Citapsara namung kemawon lintonipun ingkang wayah Indrawati sakmangke sampun boten saged amundi Sekar Wijaya Kesuma. Lha dalah. Ijole serat Citapsara ingkang wis Putu Prabu Asta kudu nganggo leliru wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang. Tumuli para Pandhawa nalika semana ingkang bisa nggugah Putu Prabu nggone nglakoni tapa mindra. Sawise Pandhawa kelakon mungu sira Putu Prabu nggone nglakoni tapa nindra, tumuli padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Kresna kumerjeting kekarepaning para Pandhawa ora isa dipambengi meneh. Ature Werkudara, Janaka kelawan kembar ingkang wis saguh sapta samapta ing gati sawigaing diri nggone napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ana ing Tegal Kurukasitra. Lamun Putu Prabu Ngastina ya kuwi Putu Prabu Duryudana Cugeng Angu kuwi negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Nanging boten lega rasing manah kula. Menawi ingkang wayah Indrawati sakmangke dereng midhanget piyambak menapa ing dados saturipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Jernyatanipun sakmangke kula sampun kapatah minangka dados pujangganing Bratayuda saha kula minangka dados bata ing para Pandhawa. Mlengking saking menika ujaring para sepuh sami ngendikaaken nadyan batahe mempeng ning jagone ora wani menika ugi mboten badhe saged kelampah. Mila samangke gandeng batahipun sampun samapta ing gati sawigaing diri. Kula kedah nanting dhateng jago-jago kula ing badhe kula ajakaken wonten ing pabaratan perang ageng Bratayuda. Mangsa borong Putu Prabu nggone dangu kelawan kadang-kadangmu para Pandhawa. Werkudara. Nggih. Mara coba kandelna kapitaning pun Kakang nggone siadi bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Galinge kelawan sabdaning para sepuh ing padha ngendikake yen to Bratayuda dudu perang ampyak awur-awur. Bratayuda perang suci. Bratayuda perang nganggo tatanan. Sarta jroning Bratayuda bakal katandha sapa ingkang jilih bakal balekake, sapa sing utang bakal nyaur. Jroning Bratayuda bakal katandha luwaring punaki sarta kisah sing angkara murka. Gandeng wis akeh sing padha nyebut kaya mengkono. Malah dewa dhewe ingkang paring dawuh yen to jroning Bratayuda kuwi pancen wis kinudrat marang panguwasaning para dewa. Werkudara ora bakal wegah yen pancen Duryudana sakurawane cukeng nggone nggondheli negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Wah, aku sagu tanganku wisuh getih ana ing Tegal Kurukasitra. Arjuna kula wonten paring adhawu. Kadangipun Kakang Yahi Panengah mara gage matur marang pun Kakang Koko Prabu mboten marbar pisang dhateng pangendhanipun Kakang Mas Yodipati. Kula namung sendika ndederek nglampahi menapa ing sampun kinudrat dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Inggih menika ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nek kula sedewa mara matur marang pun Kakang. Nggih, Koko Prabu kula sagah
Mande Gandewa miwah kula sagah ingkang rayipun Wragil pun sadewa nerajang barisaning para Sata Kurawa menawi Koko Prabu Duryudana angekahi negaring Astina tuwin Ngendraprasta sak jajanipun. Eyang Putu Prabu Kresna piye? Mongko kraosing manahipun ingkang wayahing Ndarawati sasampunipun kula midhangetaken sabdanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa namung kemawon ingkang wayahing Ndarawati dereng nyuwun priksa dhateng pamanggihipun kadang kula inggih menika pun Yayi Darmaji Maragage Timbalana Putu. Yayi Aji kula wonten paring dawuh Koko Prabu gandeng Werkudara Janaka tuwin kembar sakmangke sampun makantar-kantar anggenipun gadhahi pepinginan napaki perang ageng Bratayuda tumunten kula nyuwun dawuh saking Yayi Samyaji inggih minangka dados pembayuning para Pandhawa. Kula nyuwun kepengin ngertos kados menapa pepanggihipun Yayi Samyaji ing Amarta. Koko Prabu mboten nama kula menika badhe benten piyambak pemanggih kan kadang-kadang kula namung Koko Prabu piyambak mangertos bilih para Kurawa menika tasih tunggil darah kalian para Pandhawa. Koko Prabu sakmangke gandeng Koko Prabu mangke ing badhe paring tandha lumados ing perang ageng kula suwun kanthi sanget menapa mboten langkung prayogi menawi negaring Astina menika rinembag sarana bedamen tegesipun menawi Yayi Prabu tuwin Koko Prabu Duryudana sakmangke mboten maringaken negaring Astina tuwin Ngendraprasta sak jajanipun Puntadewa trimah nampi negaring Astina ingkang sepalih upamiya Koko Prabu Duryudana mboten maringaken Ngendraprasta kula ikhlas lair lan batos jernyatanipun gesangipun ingkang rayipun Puntadewa menika mboten kabandha dhateng bandha donya miwah mboten kabandha kelawan derajat miwah pangkat doh nyana cerak nyana kados menapa raosanipun para kawula kados menapa ingkang sami ngraosi dhateng para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gesangipun kabandha dhateng bandha donya ketitik mentala damel pejahipun para kadang piyambak namung badhe ngrebat kamukten negaring Astina. Koko Prabu pirsa piyambak bilih para Pandhawa menika sampun mataun-taun gesang wonten ing wana sampun mataun-taun anamur kawula wonten ing Karang Pradesan miwah sampun marambah makamping-kaping dipun bucal wonten telenging Parden. Nyatanipun para Pandhawa inggo sapriki tasih ketingal sugeng apalipurna miwah tasih katingal seger kewaresan mapan wonten negaring Wirata. Mila sampun dados anteping tekadipun pun Darma Kusuma tinimbang tangan kula sakmangke menika dipun regeti kalian inggih menika rahipun sederek piyambak kadang-kadang kula sepuh para Kurawa. Awulung sakmangke kula ngiklasaken negari menika dhateng kadang kula Koko Prabu Duryudana inggih menika Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun Koko Prabu milingking saking menika gandeng sakmangke sampun marambah makaping-kaping juta pengawakaning Pandhawa ingkang sowan wonten negaring Astina kawiwitan Kanjeng Paman Pancala ingkang angka kalih Kanjeng Ibu Kunti Talibrata malah ingga sepriki dereng kondur wonten negari Wirata sedaya gagar wigar tanpa karya. Mila dinten sakmangke namung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu pun Puntadewa sak kadang pasrah perkawis menika supados sakmangke bidhal paduka wonten negaring Astina. Koko Prabu ngrembaka ingkang langkung prayogi negaring Astina menika sampun ngantos dumados ing perang ageng Bratayuda. Koko Prabu Werkudara nggih sing ngendika kaya ngono kadangmu sepuh ya nadyan Pandhawa kuwi Siadi Janaka Nekula lan Sadewa nanging uripe Werkudara kelawan Janaka kuwi nengkun ing panguwasaning Yayi Prabu Darma Kusuma mongko jernyatane kadangmu Yayi Prabu Puntadewa kuwi minangka dadi suling wong atuamu. Lah yen Yayi Prabu Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono, kepiye munggo penemuning Siadi? Yen to pun Kakang minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa kudu ngrembug perkara negara Ngastina lan Ngendraprasta aja nganti dadi dardah perang gedhe Bratayuda. Wah, Pandhawa cacahe pira? Pandhawa cacahe 5. Sing 4 wis sarujuk nglakoni perang, sing 1 wis ora sarujuk, sing 1 tinggal rasa dijak. Werkudara, nggih.
Yai Darmakusuma kuwi kadangmu. Nadyan kadang nanging yen to beda penemu karo dulur-dulure. Tegese kuwi ngendhakake marang kekarepane Werkudara Janaka lan kembar. Nanging pun Kakang ora bakal wani matur kelawan Yai Samyaji. Yen pancen ora wani aku sing matur. Werkudara nganggo duga-duga. Yo aku wis tuwa ora sambo elinge. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Yen pancen mbarep kakangku ora sagu nglakoni perang. Mbarep kakangku ora sah tumandang jumangkahake suku ngrembiyahake asta. Cukup Werkudara Janaka lan kembar ingkang bakal sagu wisuh gethihe para Sata Kurawa. Lan kudune mbarep kakangku eling pirang-pirang lelakon sing wis dilakoni dening Pandhawa nganti kewetu ucape Werkudara, sumpahku marambah makaping-kaping. Apa mbarep kakangku mentala yen to nganti sumpahku iki ora bakal bisa mbak luari nganti tekan patiku besok. Tegese patiku isih duwe utang. Yen aku isih diutang ning alam padang, nggonku ngadhep marang panguwasaning Gusti ora bakal entuk dalan padang. Apa mbarep kakangku mentala nyumurupi kahanane Werkudara kaya mengkono, lan kowe kudu eling. Bratayuda kuwi dudu perang ambyak awur-awur. Bratayuda kuwi dudu perang sakarepe dhewe, perang nganggo tatanan. Wiwit Pandhawa urung lair, Kurawa urung lair, Bratayuda wis kinudrat dening panguwasaning dewa. Jroning Bratayuda bakal katandha sapa sing nandur ala wahyuning Bakar Sirna. Sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik marang sapadha-padha. Yen mbarep kakangku ora gelem nglakoni Bratayuda, tegese mbarep kakangku sawijining ratu sing seneng jagat iki kebak dening manungsa sing angkara murka. Jagat iki kobong dening watak Candala. Mula bakal dititeni uripe mbarep kakangku. Nadyan kondang ratu sabar, nadyan kondang ratu ikhlas, nanging kowe ora duwe petung, kowe ora iso mikir, kowe ora iso gelar sarta ora iso nggulung. Endi sing dadi kewajiban kudu dirampungake? Endi sing ana sambung rapete karo rasa pangrasamu? Wah, elinga, iki kewajibaning satriya. Satriya ya kuwi para Pandhawa ingkang wis dituding dening para dewa kudu mangrurah satru murka, ya kuwi para Sata Kurawa. Lan kowe kudu eling, sabdaning para dewa, sabdaning para pendhita wis ngandhakake Duryudana sak Kurawane ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandhangan. Tegese angkara murkaning Kurawa kuwi kudu ilang bareng karo patining para Sata Kurawa. Yen kowe ngeman patine Kurawa, tegese mbarep kakangku padha karo nandur angkara murka. Tegese kowe sawijining ratu sing ngobong jagat iki nganggo watak angkara Budi Candala. Mbarep kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara nyata Siadi Satria ingkang limpat ing panggraita. Siadi kuwi satria ingkang wasis. Saka wasising Werkudara nganti kowe bisa mulang kalawan kadang tuwa. Ya ta diyen to pancen kaya mengkono. Pun Kakang mungkari manut yen to pancen Siadi wis niat bakal nglakoni peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Pun Kakang mungkari nderek marang kersaning sira Yai Werkudara. Jer Werkudara kuwi satriya ingkang pinter dhewe ngantraning para Pandhawa. Mula babagan perkara iki ndak pasrahke marang sira Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Aja lara ati. Wah, aku omong kaya ngene iki merga kanthi dasar kasunyatan. Ora perkara aku mulang karo mbarep kakangku, ora perkara aku mejang karo mbarep kakangku. Aja lara ati. Aja rumangsa sengkel atimu yen aku matur kaya ngene. Merga mbarep kakangku penemune karo Werkudara beda. Hukummu karo hukumku wis beda. Yen hukummu kebak pangapura, yen aku hukume hukum miturut Werkudara. Sapa utang duit nyaur duit, sapa utang lara nyaur nyawa. Lara sapa utang nyawa kudu nyaur nyawa. Sapa utang getih kudu nyaur getih. Semono uga apa sing diucapke Werkudara dadi sumpahku kudu tak luari jroning Bratayuda. Mula yen pancen kowe ora kersa nglakoni Bratayuda lenggah ning kraton Wirata, aku sing bakal pasang ya kuwi wujuding pesanggrahan aku dhewe karo Jlamprong karo Nekula Sedewa ingkang sagu ngayati Bratayuda Jaya Binangun. Tegese Siadi wis ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta.
pun Kakang ingkang tinemu pembayun jebul kalah kelawan